Iya. Ya aku guyu dhewe sik tas. Iya, perkara apa? Karena aku suwi gak duwe pacar. Pokoknya aku kudu golek pacar. Kudu ya. Kudu duwe pacar. Aku sepeda montoran, sik nom biyen, Cek. Sepeda montoran. Ngetutno arek wedok. Terus mari ngono terakhir, ono sing ayu iki. Tapi nang dhuwur bemu arek budal kuliah kok ya. Sampai nuber berarti. Tak tutno. Meneng-meneng tak awe arek. Sip. Lah kok langsung mencet abele bemu. Mudun berarti. Langsung tut ngono. Wah, mudun aku mandek nang nggih. Wah, ayu arek iki. Mari ngono mudun nyedek ya aku. Tak takoki to. Namanya siapa? Aku Den Broden jagoan Gang Rante. Ngono. Lah kok arek jawab ya apa? Abu ya. Aku langsung budal je, arek bisu je. Ya Allah, tak tinggal je. Berbet ke kenal pot. Iya. Kenal potelo je. Kon gak tau pacaran sih. Loh ya apa? Aku iku ya ngene ngomong pengalaman sampai ngomong ketemu arek sare. Makanya aku guru de. Aku ngeling-eling ya, apa meneh udan-udan ngene ya. Ya Allah, kaya ngono niate yo. Udan-udan iki sendu kan. Aku jadi nang pacarku. Biasa wong pacaran kan cekel-cekelan tangan, bangun dhek turu nang gone pupuku. Menyekel-nyekel janggut ngene. Weh. Romantis kan? Romantis ya. Tak takoni. Kamu kok seneng sih pegang janggutku sampai mainin rambutku yang tipis ini? Terus ya apa deh? Saya ingat beberapa tahun yang lalu, saya juga punya seperti ini. Pacar bulanan. Iya. Bencong aja. Ya Allah. Aku ya tahu pacaran, tapi gak tahu suwe. Dilut ngono putus. Berarti sampean playboy ya kan. Yo enggak. Dilut putus oleh pacar. Soale emake pacarku iku duwe loro darah rendah. Terus hubungannya ambek cepet pacaran putus. Nah, waktu iku aku duwe tombone. Tombone. Ngono lho. Duwe tombone dhek langsung iso mundak darah. Heeh. Ya apa? Tak kei tombo ambek aku. Tak idoni ibu emak pacarku tak idoni tuh langsung darah muka deh kurang ajar sopun minyak tak idoni kon waras tapi darah rendah tapi aku langsung putus makanya gak suwi gak tahu suwi aku pacaran dia mantu kurang ajar. Ya apa umur tua di Doni. Loh tapi kan waras darah rendah. Niat nambah nih mau. Niat tension aku api. Cuma dia aja sih nggak kelum nerimo. Ngono, sama cerita gue aku ya. Dulu tuh amek telung dino. Kon, iyo. Ya tahu ngono. Ya tahu telung dino tuh pacaran. Anak E Wayu. Wayu. Wayu eh. Ayu dia be mak itu. Ayu iki ana tatone kene biyen ya. Biyen wis tak ilangi saiki. Iya. Ganti. Sopo? Donat. Mari ngono, tak jak ulang tahun ana undangan ulang tahun iki. Undangan ulang tahun tak jak kan. Lah, pacarku iki senengane nang ndi-ndi gawe headset. Pas mari teko langsung. Langsung makan. Wah, ajak mangan pacarku. Mangan. Iya, iya. Lah kok momoro kabeh ku langsung ngali. Lha apa? Pacarku ngewontot iki. Ya Allah. Dipikir kok gak sopan ngono. Lah mangan iki ku dipikir nang nggone ulang tahun iki mau musiki bianter. Mangan dek ngentut digetne gak krungu. Mergo headset. Mergo headset tiba-tiba headset derek sing banter. Apaan iki gak langsung tak cak mule ngono wis foto. Gak sido mangan. Gak sido male foto. Iya ngisi-ngisi. Ngentut digetno ngari. Tapi wabah virus pacaran niku cepet menular nang arek cilik-cilik. Mosok? Lho putuku pacaran yo. Lho. Sing apa SD ku? Iya, SD kelas 1 nulis kayak gablek. Nulis dae, nulis ngene. Lho. Apa iku le? Kon lha apa iki?
atau kirim surat ke pacar kuwin wah bunakan aja cinta-cintaan tulisanmu iku elek lapu kon kok pacaran mbok kabopo bah wong pacarku yo gak iso maca temblek cincok cinta monyet cinta monyet aduh aduh iya yes, panjenengan ngono iku iya nek ngomong pacaran ya senengno panjenengan. Biar foto ini pacarnya, biar ada sampai bayi yang nyimpen ya? Eh? Bayi yang nyimpen foto pacar. Oh, nyimpen aku foto ini pacarnya. Ayo, boleh ya. Ayun Dio. Ayun Dio. Wow. Ayo, boleh ya. Ayun Dio.